timbange sepi ya Dek ya. Jan-jane mengko one habis duhur. Niki idep-idep subuh desan. Konco keluarga kengkang saking Sragen sedaya kemawon. Pak Ibuke Kang Mas Mbak Yu. Brebes milih rasane ana batinku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandeg ing gulu Godhong ati bisa kena
Mas Kepio. Nggih, matur suwun nggih. Semar Malaya iki.
jangan tarinde saka kadoan sarwe ngoceh dheweke ngaleh bencokan kalau kae tak jaluk mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal hatiku kekliwang liyan ayen si podang handutut ati kepranan ora mendo atiku san saya dodro tasranane suntikan kuluteng bendo yo Pak Bejo goyangke sithik ra apa-apa tombo ngantuk awan neng omah wis ora krasan agak luyuran anggoleki sing tak sayang mubeng miterang kon goleki ora krasa esuk awan nganti bengi maneman yen nganti liya kang nyawang yen si podang handutut ati kepranan ora mendo atiku sansaya dodro nami serpikat kuluting bendo tak jaluk mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kekliwang liyan ayen si podang handutut ati kepranan ora mendo atiku sansaya dodro pasranane sun pikat kuluting bendo sembah nuwun